belum klik tombol subscribe, silakan untuk klik tombol subscribe terlebih dahulu. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe channel ini, kamu bisa support saya untuk terus upload hampir setiap hari. Ingat ya, subscribe itu gratis, tidak dipungut biaya apapun. Di nane kene kancaku ngomong enek aku ning kene dah wis mending jene ndi wong sambil kali rokokan sih. Mau gampet walik asu nih walik rokok walik gitu. Waduh wis kene adem peteng sejuk hatiku. Aduh gampet kalong loro eram to tuku regan 1 juta karatet beh mane mah diguak ta reno ya kalung ngapain masuk indahnya pemandangan rokokan kok rasa aduh tuh ngombe lah ngombe nanti yo oh nilon kae enek. Di area sini lu gak tahu siapa dia. Lu gak tahu siapa saya preman di iya deh obat apa nih udah mambruk itu pak neng diwe mabuk tuh mabuk malah aku surat ya sopo we kalau sopo aku ini preman sih nyekel iki preman lah iki wilayah kok wilayahmu loh wilayahku sih nyekel aku lah diwe preman terkuat di Indonesia iki. Premane Joshua kae kowe. Iki lho. Duwe. Ngerti wae? Gak. Apa ndi? Mabuk. Ndi lak golek? Ono. Bakul lek tonyone tutupi pralih bakul neh. Ya sopo ya? Lho. Kita suwato no. Tak mabuk. Tobat. Wah, jangan lesowi ini. Dodol rata dibuka ya kan. Rata ana wong tuku. Raket terus iki kan. Arah situ era payu-payu nih 5 tahun sana. Wah, jam. Raket ini. Enggak kapan nih buat ditutup ya warung ini. Dibongkari. Di sawah.
BCT iki apa iki? Gak ero aku. Bakal jiu karo TM. Apa iki? Ambilane. Kok rene iki. Resek tok ya aku kene aku. Karo TM kok iki. TM tok. Piro iki, Lek? Gones. Gonen. Ya wis. Seplau lah nek. Gak enak. Utang sih ya. Yo wes. Yo. Jajale sih ya. Yo. Ojo lali lo utange. Oh, enak ya terus. Duh, mak utak-utak. Kayak piye lo iki? Aku bakal iki. Rokok enak. Nek. Korek pesan ora? Rokok enak Korea. Dimut no. Yo, iki. Wes, kan aneh. Bersik. Sekarang itu blok. Bersik. Utang nih. Oh ya wes, yo. Kok utang terus iki lagi? Besok tak bayar. Yo. Oh. Besok tak tutup iki. Di sawah iki. Pak, ora tau payu. Untuk utang terus. Utang sitok ae lho. Apa-apa? Kok duwe iki, lo larang iki. Arep ning ndi? Balik rono. Oh, yo wes. Jadi aku. Mati dong. Ini los. Enak men to nganune arake Mbah. Sopo emang lari jenenge ya? Wes sanggup aku sakmene. Elong setengah. Pokoke yo enak. Kok neno. Apa ya? Apa kowe kok mari-mari? Liwat daerah sini. Aku liwat pokok no, wilayahku ning kono nyapa? Wilayah aku iki ora ngerti preman terkuat di yo kono. Di Sak Indonesia. Indonesia lah aku lho, sak omah. Nah, duwe lho. Nah, ini utilan ya. Apa? Iki awet kono ke boros. Untuk sitok-sitok kan murah. Ini itu belut ya. Ayo. Nantang weh. Nantang weh. Tangan Raine badanku kok ngono lah, badanku. Haram iki, haram iki. preman opo? Preman yo benane gede. Preman rupane wis dahung iki opo? Mentike nang pensiun nih. Aku yo tau ngombe TM, alkohol, arak, TM neh. Nah, aku tau ngombe TM. TM apa? Teh manis. Nah, seger iki. Pemene tambah es. Adem ning petang. Kok enggak? Gelut to. Gelut ayo. Gak copot lagi. Apa iki? Arep gelut aku. Tong gelut. Kae, nantang. Tuman nih. Tuman. Wah,
Obat. Rono. Wes sapa wani-wani ngomong aku? Kiai. Oh, Kiai. Obat. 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 Loh, Pak Kiai kok ngombe ngene iki? Ha, kok iki? Dari Kiai ora ngerti. Piye? Wes. Obat. Obat piye? Obatane piye? Kenapa? Saling BBM.